Mboten kok menika jane mboten budak mboten. Iya. Ning apa? Ora, aku ki ngedongke penonton men ora duwe persepsi elek tentang kowe. Tak luruskan. Ayo ta, Tin? Nggih. Nah, kowe ora budak ta? Mboten. Nah, cetha to jelas to omonganku? Jelas banget. Ah iya, hari kene? Ah. Aku ya judeg dhewe tekan aku. Kak ya muni hahe. Tresna tulus ya. Tresna tulus nadyan ing